Aku sing ngerti macak ngene mbek Paido isan. Ora dipaido piye wong sedina macak ping 29 kok. Nek elek jare ngisi-ngisini, nek aku dandan jare kanggo sapa? Ya bener macak kanggo bojo, tapi terus sedina wedakmu lho sampai sak senti. Aku ki yo pengen Mas mbok lem ayu ning ngarepmu. Duh ayune bojoku. Ngono kuwi lho Mas. Alah, tuwekane dadak lem-leman. Sampeyan ki karepe sing kepiye jene ngomong-ngomong. Nek ana masalah ki diomongke bali kerja ora anane miso-miso. Aku sing mbok salahke terus. Ora miso-miso piye wong bali kerja ora masak, mangan ana lawuh malah macak. Kemasanku aku ora tau bener ning matamu kok. Ngomong, ana masalah apa iki ngomong? Pergi sasaran terus. Nanggung trimo di ngono, oke gua isisan kono. Jong perang.